Wih, wedi aku. Balik. Entar temenan. Wong gedeng temenan. Balik, ayo. Ayo we alon-alon. Wong itu turu lho. Halo, Kek. Jangan lali. Subscribe. Like. Dan komen. Dadah. Tak enak le. Lek lah, adem ini. Iya, bagimu enak. Bagiku ndak enak le. Soalnya jare arek mau. Ono gendeng di sekitar kene. Tidak ono ning kene. Enak sunyi ning kene le. Boleh bong ya, boleh bong. Wah, wis marine wis tutup sadakno kuliah iki. Senin iki dosenku mau telat. Oh, kok iso Senin iki kok. Jenenge awak tangene kawanen. Waduh. Hut kok joget-joget dhewe hut. Kok ndak percaya domongnya. Balik. Apaan nih mau gendeng wancine wong joget iku. Ayo balik. Apaan nih ya kowe? Apaan mau gendeng? Kepenawo. Orkesan wong iku ae. Ayo balik hut. Ya tolong aku. Ayo wis. Ayo wis, pokone iki lek digawet. Ayo aku sing ngarep wis, ayo wis. Ya wis. Nyaman rah. Laku. Jangan rame. Ya boleh foto cok rame bisa. Tak kira apa men. Ayo, maaf. Wih, wedi aku. Balik. Wong gedeng temenan Balik, ayo. Ayo we alon-alon. Wong itu turu lho. Amit. Loh. Loh, temenan lu nih. Loh, wonge ngundang kon ayo mlayu. Masih aku yang wedi men. Oi. Payamin. Pilih. Aduh wes. Olahraga wes. Ayo, payamu. Ayo. Payamin. Waduh, ngene kira-kira. Iya, aku ya payah sih. Aku bermana tuh ngene. Jen kon ngomong ngengkel. Wes. Akhirnya diuper ngene. Jenenge apa? Boleh kae kon. Put. Hati wis. Banyak kok, ayo wis. Dihadapi ya? Ayo wis. Hadapi ayo wis. Aku untuk tayam ayo tok le, digundang-gundang. Kon sing anu ya? Iya, ayo wis. Iya wis iki. Wis. Wis. Nang. Kon iki gendeng mana? Ya kon sing gendeng. Gendeng ngomong gendeng, Hut. Nemen gendenge wong iki lek iki, Hut. Ya kon sing gendeng, diceluk-celuk tambah belayu adoh meneh. Kon. Weh, kon gendeng ta waras kon iki kok takon gendeng-gendengan kon iki. Katamu pijak ah. Ganteng kok ngene dikira gendeng kon. Ya apa kon iki? Mau apa joget-joget omong dhewe, turu ning dalan. Ayo kon. Aku iku yo oleh arisan kate gawe ngrabi bojoku kok ya apa terus ya lha apa kon ngundang aku kon nganti wayah aku mbok undang ngene iki aku sebagai manusia yang baik hati iki lho dompetmu logur mau iki untung tak temono nyok.
Ya Ut, tak gendeng Ut. Daripada aku iki. Semua itu emang melayu nih. Sing gendeng awak dhewe Ut. Melayu. Zero lu action. Ut, gendeng kok Ut po. Aman gendeng yang Ut. Tunggu juga. Wah, tai. Kawan sing gendeng iki Ut. Aku dadi dompetku iki Ut. Bener wong iki. Kawan sing gendeng iki. Kok iso aku payah digundang kon. Ut. Ya kon sing gendeng. Tebon. Kon gendeng. Kon gendeng.